Menarik dipun pepet dadi nah
benar. Lajeng taleng. Taleng wujudipun kados niki lajeng acara Jawa. Sedaya acara Jawa menawi dipun taleng kunipun hene cereke DTCW-ne PDJ-ne meke betenge. Taleng. Lajeng ing pungkasan taleng tarung. Taleng tarung. Wujudipun sami niki taleng tarung atus omong urung. Sedaya aksara Jawa menawi disandangi taleng tarung unipun Hono Coroko Doto Sokolo Podo Joyoyo Mogo Buntungo. Uno menika ingkang bab sandangan swara atau plastikul sampun. Lajeng sandangan paligeg utawi konsonan ing pungkasaning tembung pangkon niki teng kelas 3 kisahipun nggih. Pangkon wujudipun dipun aksara Jawa. Sedaya aksara Jawa ingkang dipun pangku dados konsonan utawi huruf mati. No menawi dipun pangku dados N lan salajengipun. Lajeng W-nya. Nah, wonten aksara Jawa utawi aksara Jawa kali dosa menika wonten 3 aksara ingkang boten kenging dipun pangku. Inggih menika ho ro ngo. Menawi huruf mati ho dipun gantos weknya wujudipun kados kompong kale nanging gelundin. Menika ha kangge vokal ha. Contohipun tulisan ga ja menika ga ja ga ja menawi ngaten menika salah nggih. Nah menika iki salah ingkang leres ngaten menika ho tidak boleh dipangku nek diganti ngangge weknya. Lajeng sandangan paligeg salajengipun layar wujudipun menika kagem swara R. Jadi huruf mati R utawi ro boten kene dipun pangku. Contoh bayar menawi kasirat acara Jawa bayar cekak matur menika ingkang salah sebab ro boten kenging dipun pangku kados wau. Lajeng ing pungkasan cecak
kados kuma ing sakburing aksara Jawa. Namipun cecak KG NG. Sebab huruf ngo boten kene dipun pangku kados ro sarta ngo. Contonipun nyerat layang. Layang jika ngoten menika. Lah ingkang salah ngoten menika. Menika itu lepat. Sebab napa? Ngo boten paru dipun pangku. Kados ro terus aksara Jawa 20 ini mboten asal dipangku wonten 3 ho ro ngo. Ho menika diganti wiknyang, ro menika dipun gantos layar, ngo dipun gantos cetak. Lajeng sandangan wianjana mereka wonten estripun wonten 3 nggih ning ing kelas 4 semester sedaya menika dipun sinau setunggal rumiyin cakra wujudipun lajeng aksara Jawa ginanipun kagem suku kata ingkang kata dosa saking susunan huruf konsonan R lajeng vokal atau suara aksara suara. Contohnipun pra o lajeng cokro. Nah, niku sampun nyebataken pra. Umpaminipun pru. Dipun suku rumiyin lajeng nembe dipun cokro. Pru. Umpaminipun pri. Cokro. Lajeng wulu. Umpaminipun pro paling tarung. Umpaminipun pre iki pro ya, saiki pre iki ayo nah, kejari male kecuali ya pro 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 menika wonten piyambak nggih, wonten piyambak pro. Terus iki nggih, iki sing prawau, pro. Keret, nah iki cara sing keret. Keret. Ngantar lagi nggih. Menika khusus kagem suku kata ingkang susunanipun konsonan R lajeng suara E utawi vokal E. Vokal E sedaya aksara Jawa ingkang mawi vokal E hanya cara ke data sonoro pada jayanya lancar jaya sipun boten ngangge cokro lan pepet anake ngagem keret. Contohnipun po po nge pre. Contohnipun pre. Nah mereka langsung mani keret mawa. Nah mereka sampun pre ikan salah niki. Niki penulisan salah.
Nah niki pro niki salah niku nggih. Ingkang leres menika pro. Lajeng tunggalipun copro kerep menika wonten pengkal bedang teng kelas gangsal nggih. Kelas kawan iki kalih niki piye? Copro kalian kerep. Nah katen nggih. Kompletipun jangkepipun kula aturi bikak video bab aksara Jawa kalian maos materi wonten ing handout satu PowerPoint. Mekaten assalamualaikum.